kesawangan campur sari niken salibri aku nutu pada panjenengan sawenawai sugeng pindhahaken sugeng kalenggahan yuk Alhamdulillah. Genduk niken sewantene sae. Kenapa malam hari ini aku pertama pembukaan niken Salindri langsung nyanyi lagu Pak D di langgamnya Mas? Kenapa coba? Kan biasanya Mbak Niken kan perform des lamunan. Lamunan. Terus lagu-lagunya sing heboh, ngono ta? Kitir udah sumilir. Heeh, lah nyapa kok iki mau kok aku nyanyi Pak D? Sebabnya apa? Sebabnya iki mau sebelum perform. Iki lho sinden sitok iki lho. Oh, iki. Sebelum perform tadi sinden-sinden dan juga para pengrawit tadi ke apa? Punden. Ke Punden menika. Pundene senengane tayo. Tayo. Warga sini itu sukanya lagu-lagu Jawa. Nggih, betul sekali. Lagu-lagu langgam, lagu-lagu alus. Nggih. Jadi kita ini kan campur sari. Tujuannya ditanggap di sini tuh menekakkan campur sari Mayangkara. Campur sari kan campur seni. Oh. Ada langgam, ada pop, ada dangdut, ada koplo, ada keroncong, semua jadi siji. Iya. Iya. Pop, Nah, rock. makanya iki mau kita kasih yang alusan dhisik. Nggih. Mari ngene lagu kedua langsung des. Langsung lagu sing rame, wah luar biasa. Nggih. Luar biasa malam hari ini Mas Tobel. Nggih, luar Iki biasa. sing delok sak taek Dayak. Oh, sak ndayak-ndayak enek sing ning cagrak listrik barang kalah. Heeh. Dhuwur delon. Yu Iya. hati-hati yu kecantol engko. Kalau kan delon ancik-ancik ning pucuke ngerti. Ri. Aja ancik-ancik ning pucuke ngerti. Ri. Mendelok cantol sama Ri ya Ri. Arti ya. Ri. Arti. Ya wis karepmu Mas. Banyu miline itir-itir. Bisa tak aku? Piye? Banyu miline itir-itir. Maksa tetapi latmu. Iya. Itir. Itir-itir. Rasa maksa dadi itil. Lah, ya kuwi lho, adike kuwi kita. Nggih luar biasa. Ini malam hari ini acaranya bersih dusun. Bersih dusun. Dusun Sumberagung, Desa Sumbersari, Kecamatan Kebongagung, Kabupaten Malang. Loh. Dusun Junggo, Desa Tulungrejo. Wis kene lho tak macane angel ora. Nah, ya kira wacane, Nduk. Dusun Junggo,
bersih Desa Tulungrejo, Kecamatan Bumiaji, Kota Batu. Nggih. Ya. Semoga dengan acaranya bersih dusun Junggo, muga-muga masyarakatnya tambah guyub rukun. Amin, amin ana Bu. Muga-muga tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Muga-muga panjang yuswanipun. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Muga-muga panjang umur. Muga-muga tansah diparingi sehat selamat wilujeng. Amin. Muga-muga akeh rezekine. Amin. Muga-muga sehat selamat wilujeng. Kok bakal bolak-balik lho iki. Yang telu lho iki. Ya kan sing penting kan sehat. Sehat. Perkara Nggih. rezeki 17 sing penting 17. sehat. Lah dhewe lara rezekine akeh lah iso Nggih, bener. Ugi niki Ken matur suwun kalian inggih menika Bapak Nur Hadi selaku kepala dusun sak menika matur suwun. Alhamdulillah. Iya, Bapak Nur Hadi. Nggih. Bapak Nur Hadi sing ngendi sampean wis ngerti mero. Sampean ditanggap ado-ado tekan Kediri sampean kene. Ya sampun to. Hah? Anek ambekan. Nika Bapak Nur Hadi ingkang nganter wonten nika wau Di. napa? Punden Tangane sak sing menika. apik. Niki lho Bapak Nur Hadi. Endi? Pak Nur neng ndi to nggih? Nggih jaket kalep man. Kulit Pak Nur. Pundi lho jenengan Pak Nur? Bapak Nur Hadi ki ning guri. Oh. Ning wingking. Oh tasik tengking. Bapak iki sing brengose ketel. Oh katel. Terus mari ngono senengane nggih kopiah. Senengane lagune Tayo Oh Bapak nggih Nur siap. Hadi. Nggih siap. Iya, alhamdulillah. Niki ibu-ibu sampun ngantuk napa dereng? Wah, Alhamdulillah. luar biasa. Kademen napa mboten, Bu? Wah. Lah iki lho nek sing nggo kemul barang. Yo, yo. Pindah bubuk malah. Luar biasa, Ya, luar biasa. iki dikei lagu sing rada hot. Sing hot, Sing kesane hot, rame, dadi Nduk. Men wargane kene iki ora kademen. Ora kademen. Heeh, ayo Mas Topil. Nggih, siap. Sampean kan wis dikei ke apa? Apa? Kekurangan ning gone kulite. Lah aku manging jajal Hembodi. Hembodi Hembodi tak ni to, cacai lho, tak silih. Lah lenganku kan kelawungin anu hitam to, Bu. Lah tak Hembodi lah kepala kelawu. Lah pas iku ben putih ngoten. Dari jenenge malah ngelek-ngelek jenenge ton apa? Siap. Ya. Niki lagunipun sing saya ya, Nduk. Mas Topil bisa nyanyi ndak? Loh, ya bisa to. Adoh-adoh kok Kediri yo. Iya, dan siap. nyanyi. Lagune nadane Mas nadane. Nadane sak pinten, Mas? Mas Kevin. Niki Mas Topil saged nyanyi nggih ibu-ibu nggih ampun didelok kekurangane meskipun dia itu jelek ya to Bu Nggih, ya. Mbak. Ning suarane apik. Jelek wis dandan wedake Wardah iki. Ora mau jarine wedake apa mau SS. Viva. Luar SS, biasa. Screenshot. SS. Santen Mas. Oh wis ket mau wis genjreng-genjreng Wah, wis, apa nggak saminten nih. Sakmene wis. Nadane Heeh. Mas. Rindunya hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku, Kasihku, sayangku, aku bahagia. Kasihku, sayangku, aku
Kula kali Mas Topil cocok napa mboten Ibu? Sik aku ora trimo sing tengen iki bolokku iki. Pak, jenengan bolokku nggih cocok napa mboten? Sakmene mbane sing nyawuri cocok me wong sitok iki lho. Jajal sing ngarep. Bu, kula kalih niken cocok napa mboten? Aku ndak duwe bolok. Ketoke kok sing kono iki. Muga-muga cocok. Bu, Pak, kula kalih niken cocok napa mboten? Mboten. Iki sing ngomong Jane kita itu cocok loh Cocok. Jane. Aku ndak terima kalau kita dibilang tidak cocok. Sebenarnya kita itu cocok. Pasangan yang serasi, sehidup semati. Pak Kason iki kok ya ndak mung cocok to iki. Nggih. Ya muga-muga lantarane ibu muni ndak cocok iki, ndak cocok mung ning apa jenenge kata-kata ning atine panggah cocok ya no. Heeh. Lah ya aku ki sayang karo sampean. Aku gak. Ketoke aku ngengkel kene ya ngengkel, aku ngengkel gelem kene ngengkel wegah. Ya soalnya kita itu beda keyakinan loh Mas. Nggih. Sampean Islam. Sampean Wah, mangku. Yang gini-gini. Mangku. Oh mangu sik Wah. toh, sabar. Ndang dimantu jane. Nah. Iya. Mas Tobel. Nggih, nggih, siap, Ayo Pun. kita mengajak penyanyi semua penonton. Iya, biar rame, Nah, biar semangat. Jajal Mas Tobel tes nada. Yo, Nadane Mas siap. Aku bangga siap. Kalau adikku sing ayu dhewe. Tembangin apa, Nak? Ri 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 ri. Ra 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 ra. Ayo. Re. Dicetak nih. Re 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 re. Dan Re. Saya lagi ditekuk saya kita era tak penak Mas. Suwi-suwi ndak penak kan iki ning kene. Ayo kita coba Iya. ajak penyanyi Semangat, ajak ya. penyanyi. Ajak penonton untuk menyanyi. Yo. Sedaya nyanyi nggih, monggo. Re re Sebelah kanan. re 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 re. Ayo. Asik. Di sebelah kene. Yo yo, monggo. Re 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 re. Yo, yang keras. Saiki ganti Yoga. Wayah meniha, musiknya leren ya. Yo, monggo. Nah, iki lho mike. Nah, mikir cilik. Yo. Yo. Oh, Penyanyi sinden. siap. Re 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 re. Nah. Hei, tak mengi. Ya, Pak. Iki lho suarane kok ngetril gitu dhewe. Oh. Lah, yo tak. Ayo. Nggih. Kita Siap. nyanyi bareng-bareng. Nadane, Mas. Nadane Mas, Kevin. Jan cocok. Jeng. Yo. Yuk semuanya nyanyi ya. Kurang dhuwur ki ya. Moga siji, Pin. Nah. Yuk. Jangan salahkan fahamku kini tertuju siapa yang tahu siapa yang anu Mas ini kegulu ini kegulu mudah. Mau njaluk medhot pindona siji. Mudah. Medhot siji. Faham